Nelasa Wonowoso tumuruning jurang terbis kang ribandil bebondotan tinumpet panjalin sate wauto sang apeke gumregut sang soyo sengkut sayak didatan nyipto prenggo bayaning wonotri apa nyoto satriyo trawito radio satriyo arep nang endi ngetutke jandraning suku kedeping pandhudu kudu bali kena bacut ora kena bacut wani karo aku sing tak wedeni ngapamu yen kurango galak kowe kudu ngululang macan yen ciummu kurang landep gelis ongo tono kopat kapito koyok ulo butuh tapa angin saplok kemudo rangsang ajor swalang-walang megos Thank you.
Lir praboto abang kawlagar mangusuh musuh amin amin to lawan koyok nubruk nubruk oh. Tak gelundungi hancur bumer Pinungus boten kadosa telatah ing Mataram Sri Bagindo Prabu Amangkurat sampun ngungkuraken ing samukawis
Wangun Datuloyo ing tlatah Lesmana Aji Barang. Sinten ingkang nglenggahi Daton Pamase Lesmana Aji Barang anenggih. Bagindo Prabu Amangkurat Agung Narendra Guno ingat Guno tanendak gunaning danmu ngasto pusaning projewe tahun 1600 kawan dosok gangsal nangkos manten titiwanci tanggal kalih likur Februari 1650 sampun kawisuda Bupati Kanjeng Raden Tumenggung Mertoyudo Sineksen Bupati saking tlatah Kebumen Purworejo Dunang Cilacap Brebes Tegal Pemalang Pekalongan ing pangangkah Kadipaten Banyumas ingkang dipun pandegani dening Kanjeng Raden Tumenggung Mertoyudo kelampahan Jinawi murah sandang pangan papan sinuwun Prabu Amangkurat Agung Purno Amisudo Kanjeng Raden Tumenggung Mertoyudo kinen mandikani Kabupaten Banyumas. Aji Barang Ringgo Mawi Wawungan ingkang Edi Penny Adiluhung Sri Amangkurat Agung Sanyoto Narendra Berbudi Bowoleksono Lekasipun por luhur Sultan Agung Prabu Anyokrowati Panembahan Sinopati ingkang sampun ngrenggani Datuloyo Mataram mboten kesupen hangengeti labuh labetipun ingkang sampun paring patuladan anenggih Kanjeng Sultan Joko Tingkir Sahalam Akbar Panetep Panotogomo Nginggil Kraton Demak Bintoro Tuwin Kraton Mojobahit Sabdonoto Dereng Kawijiling Lesan
kembang tapas wulan upamaneko. Lintang tulyo kusumo yo sumawu. Sari-sari kampan raing bus buko. Kanjeng Raden Tumenggung Martayuda wiwit tanggal 22 Februari 1650 jeneng sira katetepna minangka Bupati Banyumas ngenteni Sudarmaniro. Mula saka kuwi banget-banget ingsun paring wejangan wedharan lumantar kitab-kitab kuno kang wis karumpaka dene para pujangga jaman kuno. Kayata serat Negara Kertagama kang rinumpaka dene Empu Praponco, uga dene kitab Soto Sumo kang inganggit panjenengane Pujangga Majapahit Empu Tantular ing kono ana Sesanti Binika Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrua. Tegese beda-bedaning penemu kudu tetep nyawiji kanggo njunjung wibawaning negara. Uga wejangane Sunan Kalijaga ilir-ilir tandure wis sumilir. Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Gunung Jati, Sunan Ngampel kabeh wis paring wewarah luhur duk nalika Kraton Demak Bintoro ngejayeng ing tanah Jawa. Pangeran Karanggayam ngrumpaka Serat Ndisutri kang weh bebener tumraping negara Pajang Hadiningrat. Sakwise negara Mataram mbawahi tanah Jawa ana kitab Niti Praja Pengracutan kang weh padhanging sasmita. Kawula nuwun Kanjeng Sinuwun Prabu Amangkuratagung Paduka Satuhu Narendra Gung Binetara Mbau Dendo Nyokrowati Ambek Adil Paramarta. Kula nyuwun donga lilah pangestu paduka ingkang sinuwun. Patih Mandaraka, Patih Sindurejo, kawula nok non. Dina iki jeneng sira ingsun dawuh nderekake Kanjeng Raden Tumenggung Martayuda kinen siram jamas sailine Kali Serayu. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani oh setya budya pangkesing durhangkara setya budya pangkesing durhangkara nyuwun tambahi pangestu sinuwun. Thank you.
ayu kinaryo sangune jeneng sira mandigani Kabupaten Banyumas wis cuma wis pucung kang Mengku Suroso piwulang Adiluhung mula saka kuwi para kadang wira iswara kasuwun nyekar pucung kinaryo sanguning Bupati Banyumas Kanjeng Kanjeng Raden Tumenggung Mertoyudo. Alun alun papan ombo kebak purun kaneng Purwokerto among dagang laris manis among kurat paring cahyo kang sumirat desa gunung seni